Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'd. Mateng ingkang kinabekten Ustaz Eko Haris minangka pimpinan Pondok Nur Huda, mateng ingkang kinabekten para sepuh ini sepuh para tokoh masyarakat, mateng ingkang kinurmatan bapak-bapak, ibu-ibu jamaah kawasan Masjid Al-Hidayah kawasan Jumat malam Sabtu, mateng ingkang kula tresnani adik-adik sekalian. Alhamdulillah wonten ing sampun punika dan sedaya kula saged makembal malih wonten masjid punika saperlu ngrawuhi pengaosan badhe maghrib. Mugi kerawuhanipun panjenengan sami tansah ganjar pahala inggil saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang minunggu ing karahayan rahimakumullah, aturaken pawartos bilih ingkang sedasipun ngisi pengaosan beliau Ustaz Abu Najib, ananging siang kula wau beliau paring kabar bilih lebih sakit lan sonten badhe ngaturaken berobat. Mugi puturanipun beliau ingkang karingan sehat saged pulih kados saderengipun. Amin. Para rawuh ingkang satu kinurmatan, bilih pengaosan sonten punika kanthi irah-irahan inggih punika rukun ibadah semangke badhe dipun wedharaken dinten dening Pak Ustaz Eko Abu Haris radhiyallahu taala. Monggo kita midhangetaken sangan mugi dadosaken ilmu ingkang manfaat. Para rawuh saderengipun pengaosan kawitan, bilih kita mangertosi nggih sedherek kita wonten ing NTT menika kapinten dinten kala wingi kepengerep menika nandhang pacoban gempa ingkang lumayan ageng, mugi kathah korbanipun. Untukipun sebagai tiyang muslim monggo kita tansah ndedonga supados para sedherek kita ingkang minangka pacoban punika tansah dipun paringi kekiyatan lan kesabaran lan mugi-mugi kawontenanipun ingkang dipun pulihaken. Amin. Para rawuh ingkang kinurmatan, monggo kita langsung midhangetaken sesarengan pengaosan ingkang badhe dipun wedharaken dening Ustaz mateng ingkang kinabekten Ustaz Eko Abu Haris radhiyallahu taala. Wekdal katur sumangga. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada amma ba'd. Alhamdulillah para bapak kaum muslimin saha para ibu muslimat lan ingkang sedayu adik-adik ingkang tansah binaringan rahmat sangi Allah Subhanahu wa taala. Sugeng pepanggihan malih alhamdulillah wonten ing kalenggahan sampun dinten menika kita saged nglajengaken pengaosan kita sedaya. Wonten ing kalenggahan sampun dinten menika kita badhe sesarengan nyinaoni agami kita sedaya ingkang magepokan kalian rukun-rukun ibadah. Kenging napa perkawis menika penting para bapak lan para ibu? Awit kita sedaya menika gesang wonten ing alam donya, tujuan utaminipun nggih menika napa Pak? Ibadah. Nah dipun wastani rukun, kata salat menika wonten ingkang dipun wastani rukun-rukun salat. Artosipun perkawis-perkawis ingkang kedah kita tindakaken wonten sak mlebetipun salat supados ibadah salat kita sedaya menika sah dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Lah menawi kita sedaya menika sampun mangertosi bilih tujuan utami kita sedaya menika gesang wonten ing alam donya menika ngibadah. Padahal ngibadah menika wonten rukun-rukunipun ingkang kedah kita tindakaken supados ngibadah menika kala sah dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Artosipun berarti penting sangat kita mangertosi nggih
rukun-rukun ibadah menika kala wau. Sampun ngantos kita menika gesang wonten ing alam donya ingkang paling utami menika ibadah nggih. Kita sampun nindakaken ibadah ning mboten mangertos rukun-rukunipun. Akhiripun dadosaken ibadah kita sedaya menika mboten sah, mboten dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Niki pentingipun para bapak lan para ibu nggih. Kenging napa kok kita bahas perkawis menika? Niki perkawis ingkang dasar nggih. Kados rukun Islam menika perkawis ingkang dasar, rukun iman menika perkawis ingkang dasar. Sehingga Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika ngajaraken agami menika saking pondasinipun. Kados rumiyin nggih awal-awal dakwahipun Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih menika dakwah napa para bapak lan para ibu, dakwah wonten perkawis akidah. Awit akidah menika dasar pondasinipun ibadah. Nah, para bapak lan para ibu, kita sebataken perkawis-perkawis ingkang dados rukun-rukun ibadah ingkang dipun sebataken para ulama. Kados dipun sebataken para ulama wonten ing kitab Tauhid Muyassar dipun ngendikaken bilih arkanul ibadah, rukun-rukun ibadah menika salah satun wonten tigang perangan. Dados rukun-rukun ibadah ingkang kita tindakaken supados ibadah kita sedaya menika sah dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala nggih menika tigang perkawis. Napa menika ingkang nomor setunggal al-mahabbah. Al-mahabbah niku artosipun para bapak lan para ibu kita sedaya manembah ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala kedah dipun landhesi raos tresna dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab menawi kita sedaya menika tresna dumateng Allah Subhanahu wa taala, nalikanipun Allah menika merintahaken dawuhaken kita sedaya nindakaken ibadah. Contonipun napa Pak? Salat gangsal wedal. Nek kita tresna dumateng Allah Subhanahu wa taala, kinten-kinten pripun Pak kita menika nindakaken salat gangsal wedal? Anggenipun nindakaken salat ngibadah kalawa kanthi remen napa mboten Pak Bu? Kanthi remen. Kados nek tiyang niku tresna dumateng tiyang sanesipun. Nggih. Diperintah napa-napa mesti napa Pak? Remen anggenipun nindakaken. Penganten anyar enten apa mboten mriki Pak? Penganten anyar. Biasane pun nek nganten anyar niku cintanipun tesih pripun Pak? Tesih ageng, tesih menggebu-gebu pripun? Nek pas nganten anyar ngoten nika. Nggih. Nindakaken napa kemawon ingkang dipun tresnani, dipun remeni tiyang ingkang dipun tresnani. Niku kanthi remen. Terkadang mboten diperintah kemawon pripun Pak? Inisiatif piyambak nggih napa mboten Pak Bu? Mulane nek tesih nganten anyar niku tesih purun napa dulangan. Nek pun nganten tuwek ngenten iki napa nggih tesih dulang-dulangan Pak? Dulang-dulangan kok mangan dhewe-dhewe. Nggih napa mboten Pak? Sebab nek nganten niku sampun sepuh tresnanipun napa pun boten kados nganten anyar. Samanten ugi para bapak lan para ibu kita menika nindakaken ibadah menawi kita landhesi raos tresna dumateng Allah. Kita nindakaken ibadah menika badhe napa Pak gagi-gagi. Kanthi raos remen. Sehingga kita nindakaken ibadah niku raosipun mengke pripun Pak? Enteng. Dados para bapak lan para ibu Allah Subhanahu wa taala nggih ingkang sampun maringi kita sedaya kathah nikmat. Nek wau nganten anyar wau nggih merga tresnanipun napa Pak nggih maringi nikmat saged ndugaaken nikmat. Ning nikmatipun nganten anyar kaliyan nikmat ingkang dipun paringaken Gusti Allah kathah pundi Pak? Kathah pundi niki enten nganten anyar mboten?
mesti kathah nikmat ingkang dipun paringaken dening sinten Allah. Sebab nek nikmat ingkang dipun paringaken manungsa niku mangke dangu-dangu saged napa kirang sansaya sekedhik. Contonipun wau Pak nganten anyar tresnanipun tasih napa ageng, nek pun nganten tuwek tresnanipun kirang sudo. Boten kados nalikanipun nganten anyar. Nggih. Nek tiyang niku maringi nikmat dumateng tiyang sanes boten saklami-laminipun, boten terus. Terus misalipun wonten tiyang ingkang maringi kita sedaya, nggih. Napa Pak ingkang kita remeni napa biasanipun? Hadiah misalipun nggih. Kita mesti badhe tresnani tiyang kala wau. Malane Nabi ngendikaken tahabbu. Saling memberi hadiahlah kalian, maka kalian akan saling mencintai. Iki rahasianipun Pak. Nek jenengan pengin tresnanipun garwanipun panjenengan niku tasih kados nganten anyar, asring-asring napa Pak? Dipun paringi napa? Hadiah. Nah mungkin niki pun sepuh niki tresnanipun menika suda, mungkin sakniki mboten nate napa Pak dipun paringi hadiah. Pas nganten anyar napa-napa ditumbasne. Nek pun sepuh pripun Pak, pun kathah kebutuhanipun dados pripun? Suda, nggih. Nah niki para bapak lan para ibu. Dados menawi manungsa menika paring nikmat sekedhik kemawon dumateng kita dan sansaya dangu menika sansaya suda kita nggih tresna dumateng piyambakipun napa malih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat gesang dumateng kita sedaya. Ingkang sampun paring nikmat napa Pak gesang menika dipun dadosaken makhluk ingkang sae sampurna nggih menika manungsa. Dipun paringi dados manungsa ingkang sampurna normal. Boten cacat alhamdulillah. Lan kenikmatan sanes-sanesipun Pak. Nggih. Dados menawi kita raosaken nikmat ingkang dipun paringaken Allah Subhanahu wa taala dumateng kita sedaya saking badan kita kemawon Pak. Menawi dipun etang itu sampun kuatah sanget. Nah, sehingga nalikanipun kita menika nresnani Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rezeki ingkang kathah dumateng kita sedaya, tentunipun kita nindakaken ibadah dumateng Allah niku nggih badhe gage-gage remen anggenipun nindakaken ibadah dumateng Allah boten dipun raos kados dipun peksa. Niki dados para ulama ngendikaken al-mahabbah katresnan menika menawi ibadah niku dipun umpamaken peksi, Pak. Menawi ibadah niku dipun umpamaken peksi, nggih. Mahabbah katresnan niku napanipun? Sinten ingkang pirsa? Sirah napa ndas, Pak, nek peksi, Pak? Ndas nggih. Nggih. Dados nek ibadah niku dipun umpamaken manuk, nggih. Kita nindakaken katresnan nalikanipun ibadah dumateng Allah niku kados-kados napa nek manuk niku napa ndasipun. Kinten-kinten nek manuk niku mboten gadah ndas, Pak. Saged mabur napa mboten? Mboten saged. Ibadah nggih ngoten. Nek mboten dipun landhesi raos tresna dumateng Allah Subhanahu wa taala dadosaken kados peksi ingkang mboten nggadahi sirah utawi ndas kala wau. Niki para bapak lan para ibu. Nah, rukun ingkang sanesipun ingkang kalih niku suwiwinipun. Dados rukun ingkang nomor setunggal, rukun ibadah menika wonten 3, ingkang nomor setunggal inggih menika al-mahabbah, katresnan. Lan niki menawi dipun ibarataken niku manuk niku endasipun.
Lajeng rukun ibadah ingkang nomor kalih nggih menika al khauf, ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niki dipun gambaraken dados suwiwinipun, Pak. Sebab nalikanipun tiyang menika ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi raos ajrih, tentu piyambakipun mboten badhe ngremehaken. Ngremehaken napa, Pak? Ibadah. Atas menawi jenengan ajrih dumateng setunggalipun tiyang, Pak. Boten sah tebih-tebih. Ajrih dumateng Pak Lurah kemawon misalipun. Nek jenengan kinten-kinten didangu mesti pripun, Pak? Taat. Sami'na wa ata'na. Boten wantun napa? Banggel napa ingkang dipun dawuhaken Pak Lurah. Iki contoh Pak Lurah rawuh mboten? Pak RT? Oh mboten, tidak pundi Pak RT. Nggih, alhamdulillah. Pak RW rawuh nggih? Masyaallah. Menawi Pak Lurah dalemipun mboten mriki nggih? Alhamdulillah. Dados para bapak lan para ibu, nalikanipun kita menika ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi raos ajrih, kita mboten badhe nggampilaken dawuhipun Allah. Kita badhe taat mituhu, boten wantun nglanggar napa ingkang sampun dipun awisi dening Allah Subhanahu wa taala. Lajeng rukun ibadah ingkang nomor 3 nggih menika ar-raja, raos berharap nggih dumateng rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Dados nalikanipun kita menika ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala ugi kedah dipun landhesi raos ngarep-arep rahmatipun Allah. Ngarep-arep nggih menika ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala. Menika ugi suwiwi nggih menawi dipun umpamaken ibadah niku napa peksi. Dados menawi dipun umpamaken ibadah niku peksi, endasipun menika al mahabbah katresnan dumateng Allah, suwiwinipun ingkang kalih menika napa? Nomor setunggal al khauf, raos ajrih dumateng Allah, suwiwi sanesipun menika ar-raja nggih menika raos berharap ngarep-arep rahmat lan ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala. Lan niki sedantenipun ketahuan ten para bapak lan para ibu. Nggih. Sedantenipun kedah seimbang. Kados nalikanipun peksi nggih, nek swiwinipun boten imbang, pripun, Pak? Saged miber napa mboten? Boten saged. Nggih. Napa malih nek mboten wonten sirahipun, nggih, boten saged dadosaken ibadah kala ibadah ingkang sah, ibadah ingkang sampurna. Kados peksi nek mboten enten sirahipun, mboten wonten suwiwinipun, menika mboten saged ngibur. Sehingga para bapak lan para ibu kita ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala menika kedah kanthi tigang perkawis kala wau. Raos tresna dumateng Allah, ajrih dumateng Allah lan gadahi pengarep-arep dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sampun ngantos nggih menika mboten seimbang antawisipun tigang perkawis kala wau. Contonipun nalikanipun tiyang niku ingkang paling dominan. Dominan niku napa, Pak? Ingkang paling kathah niku raos tresnanipun tok. Nggih. Raos ajrihipun dumateng Allah menika kirang. Raos ngarep-arep ganjaran rahmatipun Allah menika kirang. Para ulama ngendikaken sinten ingkang ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala namung kanthi raos tresna, tiyang kala badhe dados tiyang zindik nggih, kados tiyang ingkang munafik. Sebab menapa para bapak lan para ibu nalikanipun tiyang niku nindakaken ibadah namung kanthi raos tresna dumateng Allah,
Sampai-sampai wonten tiyang ingkang ngendikaaken, ya Allah, nek kula ngibadah dumateng jenengan niku ajrih saking neraka, manglebetni neraka kula. Terus nek kula niku ngibadah dumateng jenengan niku ngarep-arep surga, boten sah jenengan lebeni swarga. Iki tiang-tiang napa? Tiang-tiang ingkang dasaraken ibadahipun namung kanthi raos napa? Tresna dumateng Allah. Kathah tiang-tiang ingkang kados mekaten, Pak, kados tiang-tiang sufi. Bahkan menika sampun dipun damel napa? Lirik-lirik lagu. Nggih. Artosipun piyambakipun menika ngibadah dumateng Allah niku namung kanthi raos tresna. Boten krana ajrih dumateng Allah, boten krana ajrih dumateng siksanipun Allah, boten krana ajrih saking nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Anggenipun ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala boten krana ngarep-arep ganjaran rahmat swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Piyambakipun ngibadah dumateng Allah namung kanthi raos tresna dumateng Allah. Sehingga nalikanipun tiyang kala sampun ngrumaosi dados kekasihipun Allah, tiyang ingkang dipun tresnani dening Gusti Allah, sampun mlebet tingkatan hakikat utawi makrifat, nggih. Tiyang kala wau mboten purun nindakaken syariat. Wonten sebagian tiyang menika bagi agami niku enten tingkatan-tingkatan. Kados kita sedaya ingkang tesih nindakaken syariat, puasa, salat, nggih, haji, zakat niku tesih tingkatan apa syariat. Niku pembagianipun tiang-tiang kala wau, Pak. Lajeng tingkatan ingkang sak ninggilipun nggih menika napa? Tingkatan makrifat, nggih. Utawi tingkatan ingkang langkung inggil, makrifat iku maknanipun tiyang ingkang sampun mengenal Allah Subhanahu wa taala. Tingkatan ingkang paling inggil nggih menika tingkatan hakikat. Hakikatipun sampun lebur kaliyan Gusti Allah, manunggaling kawula Gusti. Wahdatul wujud. Sehingga piyambakipun nganggep dirinipun iku nggih Gusti Allah. Sedanten ingkang wonten iku Gusti Allah. Mulane ngibadah marang apa wae oleh, sebab nganggep sedanten iku napa? Gusti Allah. Nah, niki tentunipun keyakinan ingkang nyimpang tebih saking ajaranipun Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala boten namung dipun landhesi raos tresna dumateng Allah. Ning kedah seimbang antawisipun tresna lan ugi napa wau ajrih saking siksanipun Allah. Nggih, ngarep-arep nggih menika napa swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Tigang perkawis menika kedah wonten. Mulane dipun wasani napa wau Pak rukun ibadah. Semanten ugi para ulama ngendikaken sinten ingkang ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala namung kanthi raos ajrih dumateng Allah. Boten krana tresna dumateng Allah. Boten nggih menika ngarep-arep ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala. Artosipun raos ajrihipun iku langkung ageng. Tiyang kala badhe dados tiyang haruri utawi tiyang khariji, nisbat dumateng tiang-tiang khawarij, tiang-tiang ingkang saking ajrihipun dumateng Allah Subhanahu wa taala niku menawi siang napa Pak? Siang terus. Boten nate napa buka. Maksudipun saben dinten siang terus. Dalunipun napa Pak? Salat tahajud terus. Saking ajrihipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ning raos tresnanipun, raos ngarep-arep rahmat saking Allah niku kirang. Sehingga tiang-tiang kala nganggep nek tiang niku nindakaken setunggalipun dosa niku otomatis mangke mlebet neraka sak lami-laminipun. Sehingga tiang kala ugi nganggep nek tiang niku nindakaken dosa, nggih.
niku berarti sampun medal saking agami Islam. Sehingga nek mlebet neraka napa Pak? Mboten enten harapan munggah swarga. Nah niki tiyang ingkang anggenipun ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala namung kanthi raos ajrih. Ingkang paling mendominasi, ingkang paling kuat nggih menika raos ajrihipun dumateng Allah. Raos tresnanipun, raos ngarep-arep ganjaranipun menika kirang. Sehingga napa? Kathah berputus asa saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lajeng ingkang nomor 3 nggih menika wonten tiyang ingkang ibadah dumateng Allah namung kanthi raos roja. Ageng harapanipun, pangarep-arepipun dumateng rahmatipun Allah sehingga napa ngremehaken maksiat. Nganggep maksiat niku napa boten pengaruh dumateng keimanan. Sehingga tiyang ingkang paling kathah anggenipun ibadah kanthi sifat rojak menika kala dipun wastani tiyang murjiah. Nggih. Kala rumiyin wonten sekelompok tiyang ingkang naminipun tiyang murjiah. Tiyang murjiah niki nggadahi keyakinan nek tiyang niku sampun iman nindakaken dosa napa kemawon boten ngaruh keimananipun. Nah, kita sedaya ahlu sunnah wal jamaah nggih boten kados tiyang-tiyang kala wau nggabungaken antawisipun al mahabbah katresnan dumateng Allah, al khauf raos ajrih dumateng Allah, ar raja nggih berharap dumateng Allah Subhanahu wa taala menika kanthi seimbang. Terus kita ngibadah dumateng Allah niku nggih enten raos tresnanipun dumateng Allah, ajrih dumateng pasiksanipun Allah nggih. Sehingga kita saya menika nalikanipun nindakaken ibadah niku gage-gage remen nggih. Enteng nindakaken ibadah dumateng Allah. Ajrih saking perkawis-perkawis ingkang dipun haramaken Allah. Perkawis-perkawis ingkang dipun awisi dening Allah ninggih kita napa Pak? Boten berputus asa saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Kita terus taubat dumateng Allah, istighfar dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kados kisahipun tiyang ingkang sampun mateni 9 dosa sanga tiyang Pak. Nek tiyang niku mboten nggadahi ilmu Pak. Kados kisahipun tiyang ingkang sampun merjaya mateni tiyang 9 dosa sanga kala wau. Tanglet setunggalipun tiyang ingkang ahli ibadah. Ahli ibadah tapi kurang ilmunipun. Namung semangat tok anggenipun ibadah ing ilmunipun kirang. Napa tasih wonten nggih menika napa pintu tobat nek tiyang niku sampun mateni tiyang 9 dosa sanga. Nggih. Jawabanipun pripun Pak? Mboten enten pintu tobat. Soale le mateni wong wis kokean 90 songo. Akhiripun pripun Pak? Ingkang dipun tindakaken tiyang kala wis ora enek tobat sisan wae genepke 100 mateni sisan. Nggih. Genep 100 Pak. Tapi tiyang kala tasih napa nggih? Tasih wonten harapan tobat. Akhiripun madosi tiyang ingkang nggadahi ilmu, tiyang alim, ulama. Napa tasih wonten harapan tobat kanggenipun tiyang ingkang sampun merjaya, tiyang ingkang cacahipun 100. Tasih wonten apa mboten, Pak? Tasih wonten. Dados dosa napa kemawon nek kita tobat niku saged napa, Pak? Dipun ampuni dening Allah. Bahkan dosa ingkang paling ageng napa Pak? Nyekutaken Gusti Allah. Niku nek kita tobat dipun ampuni napa mboten Pak? Saderengipun sedo. Saderengipun sedo kita tobat dipun ampuni napa mboten? Dipun ampuni. Para sahabat-sahabat Nabi niku ruminipun tiang-tiang ingkang nyekutaken Gusti Allah. Umar bin Khattab nggih. Tiyang ingkang paling benci dumateng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
tiyang ingkang badhe merjaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikanipun tasih kafir, tasih musyrik, nggih. Gadai sesembahan sakliyane Gusti Allah. Ning sabibaripun mlebet Islam, Pak, bahkan dados tiyang ingkang dipun jamin mlebet napa swarga. Tobat saking tumindak syirik nyekutaken Gusti Allah dipun ampuni. Napa malih sak ngandhapipun syirik napa wawah mateni tiyang kalian nyekutaken Gusti Allah ageng pundi wak dosanipun? Nyekutaken Gusti Allah. Nggih. Sebab nyekutaken Gusti Allah niku dados dosa ingkang paling ageng. Merjaya tiyang dosanipun nggih ageng. Kita mboten nyebataken niku kalebet dosa alit mboten. Bahkan dosa ageng wae. Merjaya tiyang niku. Bahkan nek wonten syariatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiyang niku nek merjaya tiyang Islam, hukumanipun napa, Pak? Nek ahli warisipun mboten memaafkan kisos. Kisos niku napa? Nyawa dibayar nyawa. Sehingga wonten ing Islam, Pak, nek tiyang niku mateni wong, mengke mboten kok terus-terus mateni tiyang, Pak. Merjaya tiyang. Sebab nek kecekel konangan nggih dipun mateni. Nggih. Kejemen, Mas. Nggih. Kedah kejem nek memang tiyang niku mateni tiyang sanes kejem napa mboten, Pak? Kejem. Sehingga piwalesipun napa hukumanipun nggih kedah sami. Sehingga nek hukumanipun Islam menika dipun terapaken, Pak, boten kathah tiyang ingkang wantun napa mateni tiyang sanes. Umpaminipun saged mateni namung pisan tok, bar niku kecekel napa? Pun wassalam. Tapi nek hukumanipun namung dipenjara, nggih. Bahkan mungkin ten penjara malah ketemu napa? Sing senior-senior nggih, malah diajari carane sing paling sadis. Nggih napa mboten, Pak? Mulane kathah tiyang ingkang merjaya tiyang wonten ing zaman kita sedaya sebab hukumipun mboten hukumipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, dados para bapak lan para ibu, nek nyekutaken Gusti Allah kemawon saged kanthi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala dipun ampuni napa malih dosa sanes. Nggih. Sahabat Khalid bin Walid niku panglimanipun tiyang-tiyang musyrik Quraisy nalika semanten. Mungsuhipun tiyang Islam. Tapi sabibaripun mlebet Islam, tobat saking nindakaken nyekutaken sanesipun Allah Subhanahu wa taala, ibadah dumateng sanesipun Allah, nggih, dipun ampuni dening Allah Subhanahu wa taala. Bahkan menika dipun wastani napa? Saifullah, nggih, pedangipun Allah Subhanahu wa taala. Dados niki para bapak lan para ibu, nggih, wonten 3 rukun ibadah napa wae ingkang nomor setunggal, Pak? Tresno al-mahabbah. Nomor kalih khauf ajri. Nomor 3 nggih, raja, nggih, gadhahi pangarep-arep dumateng rahmatipun Allah Subhanahu wa taala utawi piwales saking Allah Subhanahu wa taala. Niki kemawon para bapak lan para ibu, nggih, boten kathah-kathah sebab nek terlalu kathah malah napa? Boten mlebet mengki nggih. Niki enten wekdal tesih kirang langkung 7 menit utawi 10 menit kangge tanya jawab kemawon bab menawi. Monggo para bapak lan para ibu, nggih, ingkang magepokan kalian materi monggo, boten wonten magepokan kalian materi nggih kasumangga. Monggo menawi wonten. Monggo, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ataupun sering
dan Nabi di antara rumah dan Nabi itu ada taman surga. Apakah taman surga yang jadi dengan telaga Kausar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Terus pertanyaan ingkang nomor setunggal, napa Pak malah kesupen kok saking kathahipun. Makrifat dumateng Gusti Allah nggih. Pripun caranipun makrifat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Makrifat niku artosipun mengenal Allah. Nggih. Wonten ing kitab Al-Usulus Salasah menika dipun ngendikaken bilih iklam rahimakallah. Mangertenono muga-muga Allah paring rahmat dumateng kita sedaya. Annahu yajibu alaina arba'u masail. Wajib kangge kita sedaya niku mangertosi sekawan perkawis. Nomor setunggal napa ala ilmu, gadai ilmu. Nomor kalih napa al amalu bihi. Nomor tiga napa ad-da'watu ilaih. Nomor sekawan niku sabar. Lan sekawan perkawis niki dipun sebataken Allah wonten ing surat napa Al-Asr. Ilmu, amal saleh, dakwah kalian sabar, nggih. Niki kewajiban tiang Islam. Sedantenipun kedah pados ilmu, sabibaripun gadai ilmu napa Pak nindakaken amal saleh. Bar niku napa dakwahaken lan ugi sabar. Nah, dipun sebataken para ulama ala ilmu kala wau mangertosi ilmu kala wau, pados ilmu kala wau niku wonten tigang perkawis ingkang paling penting. Nggih. Pertama napa ma'rifatullah. Lajeng yang nomor kalih wa ma'rifatun Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ma'rifatu dinil Islam bil adillah. Terus tiang Islam niku wajib gadah ilmu niku tigang perkawis Pak. Ilmu ngenani Gusti Allah, ma'rifatullah, mengenal Allah. Ma'rifatun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng ingkang nomor 3 napa? Mengenal agami Islam kanthi rincian-rincianipun. Nah, dipun sebataken para ulama, pripun caranipun ma'rifatullah. Pripun caranipun kita menika saged mengenal Gusti Allah? Jawabanipun kanthi kita sedaya nggih maos ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, ayatipun Gusti Allah niku wonten kalih. Nggih. Wonten ayat-ayat qauliyah, wonten ayat-ayat kauniyah. Ayat-ayat qauliyah, ayat-ayat ingkang arupi pangendikanipun Gusti Allah, berarti napa Pak? Al-Qur'an. Dados kita saged mengenal Gusti Allah niku kanthi maos Al-Qur'an, isinipun Al-Qur'an. Sebab wonten ing Al-Qur'an niki dipun jelasaken ngenani sinten Allah Subhanahu wa ta'ala. Dipun jelasaken wonten ing Al-Qur'an bilih Allah menika ingkang sampun nyipta kita sedaya, sampun paring rezeki dumateng kita sedaya, nggih. Sampun ngatur panggesangan kita sedaya, semanten ugi piyambakipun ingkang berhak namung kita ibadah. Nah niki. Dados mengenal Allah, ma'rifatullah niku ingkang nomor setunggal kanthi maos ayat-ayat ingkang qauliyah. Kalebet saged maos hadis-hadisipun Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng ingkang nomor kalih kita saged mengenal Allah Subhanahu wa taala utawi makrifat dumateng Allah, ma'rifatullah niku kanthi ningali gatosaken ayat-ayat kauniyah. Ayat-ayat kauniyah niki makhluk-makhlukipun Allah, ciptaanipun sinten Gusti Allah. Oh, nek jagat sak isine sing sakmene gedene, teratur, enten srengenge, enten bulan, enten matahari, enten planet-planet, enten bintang-bintang, teratur. Berarti wonten ingkang nyipta sinten Pak? Gusti Allah. Wonten ingkang maringi rezeki, nggih, manungsa, jin, kewan, wit-witan. Sinten ingkang maringi rezeki Pak? Gusti Allah. Nggih.
wonten ingkang ngatur sehingga sengenge niku mboten nate telat jedulipun. Nggih. Bulan nggih mboten nate napa Pak? Geser tanggalipun. Mboten nate tanggal setunggal napa Pak? Bulan purnama kan dereng nate to Pak? Tanggal setunggal napa Hijriah, nek tanggal setunggal Masehi mungkin. Sebab penanggalanipun benten nek Masehi niku berdasarkan napa peredaran matahari. Nek Hijriah niku berdasarkan apa? Peredaran rembulan. Terus jawabanipun ma'rifatullah, mengenal Allah Subhanahu wa taala saged kanthi maos kalih ayat-ayatipun Allah. Saged arupi ayat-ayat qauliyah nggih, Al-Qur'an lan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam saged ningali ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala utawi ingkang dipunwasani ayat-ayat kauniyah. Ngoten Pak nggih, ingkang nomor setunggal, nomor kalih wau napa? Oh nggih. Nggih, dados hukumipun pripun? Nggih, hukumipun tiyang kala nindakaken ibadah nggih pikantuk ganjaran, tapi nek nalikanipun nindakaken maksiat, tunda-tunda napa Pak? Pemberian nggih, tumbak cucukan lan sak piturutipun. Nggih berarti tiyang ingkang sampun nindakaken kewajiban ning nggih napa? Ngelanggar larangan. Sehingga mangke wonten ing dinten kiamat ditimbang pundi ingkang langkung kathah nggih, ganjaranipun dipun timbang, dosanipun dipun timbang. Mengke abot ingkang pundi, awrat ingkang pundi. Nek kathah dosanipun berarti napa Pak? Nyemplung neraka rumiyin mboten salami-laminipun. Nek tiyang niku napa? Iman. Enten titi wancinipun diangkat ten pundi? Swarganipun Allah Subhanahu wa taala gumantung saking ageng lan alitipun dosanipun. Kathah lan sekedhik napa dosanipun. Ngoten Pak nggih, jawaban ingkang nomor kalih. Lajeng ingkang nomor 3 nagepokan kalian naminipun raudhah. Nggih. Raudhah. Terus wonten setunggalipun panggenan wonten ing Masjid Nabawi ingkang dipun wasani napa Pak? Raudhah. Raudhah niku nek basa mriki dipun artosaken nggih napa Pak? Taman. Mulane taman kanak-kanak niku basa Arabipun napa Pak? Raudhatul atfal. Raudhah niku taman, atfal niku kanak-anak. Nggih. Nah, maknanipun nggih, raudhah wonten Masjid Nabawi menika salah setunggalipun panggenan ingkang napa Pak? Dipun mulyakaken gadhahi keutamaan. Salah setunggalipun keutamaanipun raudhah menika kala nggih menika panggenan ingkang saged kita ginakaken kangge ndonga nyenyuwun dumateng Allah, insyaallah doanipun mustajabah. Nggih. Dados boten ateges kok raudhah niku mangke napa Telaga Kausar mboten. Nggih. Sebab Telaga Kausar niku mangke ten pundi Pak? Wonten ing akhirat. Nggih, wallahu taala a'lam. Terus niki mugi-mugi jawabanipun niku saged napa Pak? Memuaskan nggih, mungkin nek dereng memuaskan saged dipun tangletaken dumateng Ustaz sanesipun wallahu taala a'lam. Sampun mlebet wekdal salat Isya cekap Pak. Nggih, mekaten para bapak lan para ibu ingkang saged kitawas sesarengan wonten ing kalenggahan sonten dinten punika nyuwun pangapunten menawi kathah kekirangan lan bentah datulipun atur. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.